Antarja. Ya kowe sapa? Prabu Dewa Genta. Ayo ana kridhaku. Lho edan ngake dodo. Penteleng. Parah. Iki lho rada-rada. Ya. What? Kowe. Sinawung kendang suling Hanuman mangidung Kidung Wurlan Saraba swara rom runtut ararasing kidung angembat tembat tebungnya pinarung pangeliing suling Gir anak Prabu apapun bopeng kendali sodo cuma dong keterangan menapa sababipun anak Prabu Gatot Kaca tarak brata wonten ngarga Kilasa menika menapa estu napak tilas dumateng lekasipun ingkang Rama Yayi Bima Suci utawi Yayi Werkudara menapa wonten bapak wigati ingkang dereng kababar inggih anak Prabu keparengipun paman swala bumi cemadung dawu iya di kowe duwe karep apa to Yayi kowe iki kurang apa meneh coba to pikiran padha-padha putrane Rama Jodipati iki sing kepama dhewe ra kowe kuwi iki kepama dhewe beda karo aku nek ora kepeme tegese apa-apa kowe iki keturutan isih nom dadi ratu negaramu gedhe jembar jajahane para kawula padha ayem tentrem kasekten kowe yo duwene kasekten lha apa meneh to gugone wong kurang donya iki isine kurang nek diturutana jagat ardi emperi aja wong urip kejaba mung awake dhewe lah kuwi jenenge uripe ditunggangi karo kanepson panggere ngono tenang ora urung jagat iki kebak angkara murka bener kira terjo pancen nggon mila menika wae Wanoman kados pundi nggih estunipun kula menika namung badhe ngengetaken kaliyan para dewa ngengetaken para dewa rikalanipun kula sinaraya ing dewa kapuring nyirnakaken patis kipulan kaliyan percuna rikala semanten kula badhe kajumenengaken nata wonten kayangan Suralaya nanging menapa ta sababipun engga spriki dereng nate kelampahan dados cetanipun panjenengan ngemutaken para dewa inggih wae kepengin jumeneng dadi ratuning dewa boten perkawis anggen kula jumeneng ratuning dewa nanging dewa menika kangge paugeran nek dewa sampun boten saged kangge paugeran mindak boten kajen menika ingkang kula patosaken inggih nggih kula raos-raos kok inggih wonten leresipun
Namung ngaten. Mugi-mugi kemawon gayuhan paduka menika enggal kasumbadan. Saged kasumbadan namung sampun ngantos ngoyo tegesipun ampun daya-daya. Inggih wong. Sampun nggih. Kula nglajengaken manekung manungku puja mangke punwa. Dalasan para kadang sanesipun ingin badhe nderek reksa kayuwananipun anak Mas Pringgodani. Sing surangga esti perkasa ingkang dwaja layu sekti Yaksa Purarupari sedeng Narendra yaksa laku kang mawaya ingkang gembira manga bujreng boleh lanat setan padha kekujegan kabeh para prajurit mundura tandangane dhewe petek putih ugal-ugalan pamer keprigan tabrak dong bantengan. Manuta tak cekel tanggo ingon-ingon kowe. Tanggo eden-eden ning omahku gelem ora? Gelem ayo cekelen aku. Iso nyekel aku sasat, iso nyekel langit. Walah, ora sah sumbar.
ora sasumbar. Iya juga kabeh. Yo. Yo, yo. Hai, hai. Ya, ayo. Iyo, iyo. Yo. On, ya, on. Oh, ya. Oh, ah. Hei. Lo kurang ajar ya. Hai. Hai. Kita ke Padinda. Median. Pengambilannya sih kita reget. Tak labi. Biyen mula aku jane wegah perang karo kethek ya ngono kuwi ya. Lah piye perang sambi menek. Coba layak to layak kethek kang ngene perang njaluk ning soruwe. Perlune mengar metingkring nang dhuwur wah anggere kok ngono betah. Ra medun-medun. Wis sing ngisor ngantek keju sing ngenteni sing dhuwur ngliat. Ora wis-wis. Medhun. Ngono ra dioprak-oprak RT-ne ya ora mulih kok. Medhun. Perang karo piyayi nek jen aku buta ning piyayi, ngerti ora? Penekan. Ayo, medhun. Dah medun tenan. Nah, medun tenan aku kok piye iki kok. Ah, nganjel ora. Lah tenan e mrono meneh to. Ya tenan. Iya. Kurang ajar iki sira kok godolan. Iya, iya. Hut. Yo. Wis kurang ajar. Iki pancen ketek elek tenan. Iya, alah. Gusti nyuwun ngapura cekel-cekelane kok yo angel. Iya, iki kok malah le dandan sak cahene urung payon dagangan urung kepayon kok malah diutak asik. Ya wis. Iya, iya. Oh iya wis. Pakai sempal. Oh iya. Mung sangka aku ki belum to. Engko nek aku gelem to. Oh, kecekel kowe. Kowe tak cek tau ndul ke mak kepleke mak. Yes, tak idak mak. Cek. Mudiar kowe. Ngan. Ayo cekelan aku. Lho, mlumah. Lho ketoke wis ngono kuwi lho dicekal ya ora keneng. Piye to? Angel lah ra tenan to. Kayak budang kan. Nek nyapa iki sing tenanan to. Ya, ben. Yo, pokoke nyekel kethek paitane aku kudu telaten. Kudu telaten ben sore mara kei 50 ya tenan. Ora kena iki diajar topo. Pokoke nek ora direwangi blubut ya ora kena. Mudiar kowe kapokmu kapat kowe mlebu ning jero kaca. Iki anggep ae. Iki aja digerek ngene iki to. Engko nek brontak lho. Lah iki. Lah katokku suwek to.
Oh, lah ketek edan. Wah, wis. Lambane sakmene to. Ngantek isis. Yo. Titenono kowe. Prayitno ngati-ati. Tak sabet kayon pecah sirahmu aja takon cita. Yo. Hai. Yo. Wah, Pak, menungso sisik. Coy. Antarja. Yo, kowe sapa? Prabu Dewa Denta. Ayo ana kredhaku. Lho, edanmu ngake dodo. Mentel. Parah. Iki lho ora dodo. Ya. Mon. Kowe, ya. Dun. Supaya aslipi jojo pangmawingo-wingo netra kocak ngundarandir danani rombranang pindha kembang ora waribang kabeh para prajurit mundur tak ayonane dhewe iki srayaning dewa Ratu Buser Bumi Prabu Naga Bagindo ayana kredhaku.
edan ketanggor iki. Yo. Ketanggor wong sing ora urus. Atut kaca kowe pamer kaprawiran dupeh wis iso ngambah dari kantor. Ajiku gelap sayuta tanpa nono. Katriku mung ngrempake wadya kura kurnita kagiri-giri amuk Suramrata Jayamrata Katut kaca kapracundhan Setyaki kowe kelangan gaman yen gaman kayangan tumplaken ora-orane yen laku bakal tinggal gelanggang kolong pelayu ora burung iki Katut kaca kapracundhan Pandhawa liyane mrinani yo besok wani saiki wani ora bakal nduwe cangkah nandingi kridhaning para Pandhawa. Jelali para putri sing kemi lawan nasib Ciralpus panti pisahan jenenging mang Yo kuli ning arti becik sira ning praja suwi teng Narpati Kanjeng Ibu, apa nggih Dewa Srani? Ketingalipun gat kota sampun kendang kapraja.